Pokoknya tak layani requestmu bolo, requestmu liaran aku tetep liaran. Tapi aku urung iso teko ngasinan utawa mboyo layar, urung panas urung iso. Tetep tak awali sekang pelembinatur sing sepot viral. Jadi nek BKU kan terkenalnya pelembinatur. Jadi pertama sing tak sepilih tetep pelembinatur sik. Ya tak pelembinatur sik. Ning aku kok tetep mubeng-mubeng. Ya, dan puas. Tapi nek masalah nyoba mancingnya aku ora jamin ya paling mancing di 1 titik atau 2 titik. Kuwi, tetep aku hari ini tetep nang pelembinatur bolo. Pelembinatur ning mampir sik tuku pelet karo tuku lumut nang kene iki. Oke, ikuti ya. Ora ikuti ketak sirahmu no. Ya kasep rek kuasa ora ikuti. Info-info bolo. Pelembinatur lor desa lah. Saiki tak sepilke ya, tak sepilke saiki aku wis ora ning Karambase spot liaran sik. Spot liaran ki tak kei info pelembinatur sing lor desa. Lah kok ngene iki lho bolo. Posisine wis jos banget. Kowe arep nyobok utawa arep pingkring nang kene iki pas, arep nombro juga pas. Memang kaya sejarahnya tombro tok bolo ning kowe kudune nganggo pelet nang kene iki. Iki pas iki nek nombro iki pas iki. Posisine iki asate pol. Ya ora pol tapi cara kowe tingkring nang ngarep wis jero banget kene iki. Kene iki sak kulon kae lho. Kulon kono kae lor warung bolo, kae lor warung wis asat. Jane pas ikmu kowe medune pas konggon warung kae mau jane pas medun kene iki ya ora apa-apa. Kene iki parkire ya ning kono akeh banget parkire kuwi ning kono parkir ning kono. Wong mancing ning kene akeh banget bolo. Iki dina Setu lho ya, urung dina Minggu makane sesuk dina Minggu iki tak kei info milio spot. Milio spot iki sing mancing akeh banget pisan iki. Nyobok enek tingkring enek komplit.
komplit tok ini gini. Lho kae. Kae sing pingring kae telu kae jejer-jejer. Lha iki nyobok tok isine, nyobok tok. Ning ketok ya ora jero banget juga nek gancang ning ora jero banget lho. Sing jero biasane kono ketan kae. Lah nek topan ki nek ngajar tombro gede kan ning kono lho bolo. Tapi kan ijek posisine ijek ning dhuwur ngono kae. Lah iki medun, posisine medun. Jelas kene iki nggon tombro tok. Ya garek mampu porane kowe kuwi. Sik yo njajal yo nek sing nyobok kira-kira madang ora iwake. Hebat liaran apa hebat neng karamba ya. Nek yahen iki kudune iwake wis madang kudune nek yahen iki. Oh, kene iki jero bola iki nggon nang kene iki lho, kene iki jero kene iki penak banget. Piye Mas, madang ora iwake Mas? Blas. Urung. Entra-entra iki urung niat madang kuwi. Ben sedut ngono kuwi. Agek tuk. Lah kae sing santai kae piye Mas? Madang ora iwake? Lah kowe ora madang kok mau? Lah iya sing panen sing branjang iki paling. Lah jare kon liaran, aku kira ya bingung sing jare sing ngakon liaran kon nyepilke sepot-sepot malah kon ning karam sing kene ngakon ning Karamba Genti. Piye ta jane iki? Ngono kae lho. Oh iki agek sponsore agek sepi banget tok. Ora do peduli karo aku neh. Kalau bolo nek kowe ke warung kae nggone ya penak banget kae langsung jojrok ngono kuwi. Ngono kuwi nggon warung kuwi. Kae dalane ya di cor. Sing dhisik urung dicor, saiki dicor kae. Ngasek jojrok teko ngisor nggon banyu kuwi. Lah nek kuwi iwake jumbul kabeh ning kono mosok ora dipangan. Loh, kaya bolo kae. Kae nek metune etan dhewe njojroke ya wong mancing tok isine kae. Posisine penak banget kene. Loh kae. Kae ya wong mancing tok. Wah sesuk dina Minggu iki jos iki. Tak kei info pokoke tak kei info. Wis info ta saiki kulon desa Genti ya. Pokoke hari ini aku arep jalan-jalan mung muaske kowe. Tak kei info ketinggian air. Sing jelas iki medune iki sampe 5 meteran iki. Nek diukur dawane mungkin malah nek kok 10 meter. Ini jelas nek 5 meter nek turun air. Lumayan bolo. Nek kowe arep nombro barang nek kene iki wis iso. Aja lali pelet akrab. Oke, ikuti ya. Aku arep neng kulon desa Genti.
iki spot sing jarang dikunjungi pemancing bolo. Spotnya Pelembinatur tapi kulon desa lah, biasanya nek sing dikunjungi pemancing kan kulon desa sandik lapangan kayak bolo. Nek kene iki jarang banget. Makanya nek keluar prene kene iki ya nggone ya jero-jero juga. Nyobok oke, pingkring oke, nilak oke, tombro oke, nek madang tak tutui ya. Isine brancang tok kae. Lho, sing nggon brancang tok berarti kan logikane nek nggon brancang kuwi logikane nggon iwak, ngono to. Lah iki tak dudui ya ketika kulon. Lho. Jas to. Iki kowe tingkring ya langsung jero. Terus nyobok ya tetep oke nang kene iki. Lah buktine kuwi langsung brancang kuwi berarti kan jero. Ora mungkin nek tetek kuwi brancang kan ora mungkin, tetep jero bolo. Ya kene iki. Lho. Spotnya indah banget. Aku kok mbuh iki mancing kok tertarik nang kene bolo ya. Mau sing lor desa kan wis. Lah iki gerek sing kulon desa lho iki ketoke kok jas banget iki. Piye lek etuk iwak akeh, Lek? Etuk iwak akeh? Basang, kan ngarit. Oh, agek mbasang. Nggih. Oh. Neng kene iki jarang enek wong mancing, Lek. Biasane iki kakek Woh, lah kok kira enek wong mancing? kirangan. Lah tahun timbal apa dia? Kula ngevlog. Kula mung ngrekami spot-spot nggo YouTube ge. Lah iki lho. Ning jare bapak iki jare biasane ya akeh wong mancing kene iki. Ning Kakek kok. spote jas iki bolo. Kowe tingkring nang kene ketok ya jero ketok iki. Iki nek kedalaman tembakan semeter ya cukup lah. Lho, kono kae nggon biasane kan medune ning kono kae bolo lapangan poli. Lah iki aku memang sengaja masjid kuwi ta masjid ngulon. Masjid ngulon. Lah tibane kene iki pasan. Spote jas banget bolo. Tapi aku ketoke kaya kurang tertarik tapi juga tertarik nek masalah nggone adem ya nek adem nek musim panas ngene iki. Lah nek kowe request tempat sing nggon adem ora enek bolo, ora enek nggon adem. Masalah banyu sasat kecuali ndek ijek banyu kebak kae nggon adem ngisor wit-wit kuwi. Nek pas kebak kae, nek pas ngene iki golek adem ya sapingan dhewe utawa payungan dhewe ngono. Apa mancing neng kolam. Iki lho bolo. Iki jane nggon jos tapi kok aku kok kurang yakin nek kene enek iwake. Ning kira-kira nek nggon branjang rusak iki, tak kira ya enek ya. Ketoke kene iki dienggo sarang iwak ya. Iki nggon branjang rusak ketoke branjang iki wis ora dienggoni iki. Masalah modal madul kok ngono tapi senar-senar isih. Piye mathuke apa njajal kene iki? Sing branjang diangkat wae ora enek iwake bolo. Pindah ya. Sing penting info spot sik. Perkara engko mancinge kari dhewe nggon spot tombro ya ora apa-apa ya ta.
tepat jam 11 seperempat. Jam 11 seperempat tok tepat iki ya. Iki pas nang spot kene bolo. Nang ketok yo ora akeh wong mancing, masalahe anake pecicik tok iki. Anake pecicik tok iki lho. Loh, loro karo nggon aku. Lah iki tetep aku arep mancing nang spot ombro kene pada akhir ceritane. Wong masalah wis mubeng-mubeng ya toh. Lah saiki aku tak mancing nang kene bolo. Banyune wis wah medun jero banget bolo iki. Isine wis gari anu tok wit-witan tok. Ning wit-witane wis do anjlok. Wit-witane wis do anjlok bolo. Anjlok akeh banget. Banyune iya toh. Lah kowe mancing lho lah jebule kaya jero men. Walah. Jebule jero banget bolo kene. Wah, iki urung anu iki. Iki ketoke tombro ya cek nek nyoba ya. Nyoba kene ya mancing kene ya. Oke. Iki mumpung ora nek kancane iki. Ora nek kancane mancing iki nang kene. Njajal sing kono. Walah. Wis jero banget bolo kene yakin. Wah, nek mancing nang kene iki penak pol iki. Genahe iki. Penak pol. Iki spot tombro iki bolo iki. Yo. Piye mancing kene sik ya? Iki jam 11 seprapat iki. Tetep aku arep njajal mancing nang kene iki. Nggon sing jeru kae. Wingi kan nang kono nggon tombro tok kuwi. Lah saiki nang kene iki. Wis pokoke kene sik. Gas. Tuk. Iwak bolo. Iwak bolo. Ternyata yo gelem bolo kene. Lo. Iwak lek alah. Iwak nilale alah ternyata yo rasa dadak nang karambaan. Lo. Iki iwak bolo iki. Lah. Lah ternyata iwak. Iwak lek. Alah. Apa kuwi? Weh tombro. Tombrone mangan dul. Tombrone dul lho. Iki lho tombrone mangan. Piye? Alhamdulillah to. Alhamdulillah tombrone mangan. Tidak dikira-kira, tidak disengaja malah mangan bolo. Alhamdulillah. Pertama. Iwak meneh bolo. Tombro tok isine. Lho, tombrone bolo tombrone. Tombro meneh. Lah. Tombrone cilik-cilik ora apa-apa. Sing penting kan tombro. Nah. Untuk loro. Iki hasil akhirku bolo. Lah. Itu timbri loro tok. Loh, timbri-timbrian. Lah, PHP tok nilane bolo. Akhirnya yang golek serinding bolo. Masalah nek spot pinggiran liaran. Aku jujur wae ora mampu nilah. Dan nilane mung PHP tok bolo. Ora tenanan leh mangan. Wesmu wis tak lakoni ya bolo ya. Ngasek kumut-kumut kok ngene iki. Jane ya padha wae ning karamba ya kumut-kumut padha wae. Ning paling tidak aku wis nglakoni, tapi insyaallah tak lanjutke. Nek sesuk mungkin beda spot ora pelem binatur ya, golek spot liyane meneh. Wis ngono ae bolo. Pokoknya seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda puas
dengan info-info spot saya yang ada di WKO. Oke, gitu saja. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.